Kados biasanipun kita ngaos sekedhik. Bismillahirrahmanirrahim. Niki sedhilu ungkaspun badene poso. Dawuh Kanjeng Nabi, man fariha bidukhuli ramadhana harramallahu jasadahu 'alan niran. Sapa wonge bergembira, sapa wonge bungah tekane wulan Ramadan, haram jasate mlebu neraka. Bahagia, seneng niku sing iso ngunekno atine. Lambene muni aku ya seneng padahal ning atine biyuh-biyuh ngoten. Kok poso? Neh. Jadi awak dhewe berusaha noto atine diseneng-senengke tekane wulan Ramadan. Nyapa kok seneng? Sebabnya suatu ketika Kanjeng Nabi didhawuhi malaikat Jibril, kul Muhammad amin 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 sampai ping 3. Endi-endi wong niku kok dikei umur dawa sampai petuk wulan poso niku bejo-bejone wong. Napa? Bejo-bejone wong. Sebabnya kabeh pengin petuk wulan poso. Nek wis wetuk arep nyapo, otomatis awak dhewe wujud bahagiane diwujudno kelawan nglakoni poso Ramadan. Jadi bahagia niku ora ning lambe tok, ora ning ati tok, juga harus diwujudkan dengan perbuatan. Para kanca sedaya ingkang kula hormati, swarga niku menunggu, swarga niku merindukan 3 golongan. Al jannatu mushtaqatun ila arba'atu nafarin. Swarga kangen karo 4 golongan. Garek sampean pengen dikangeni swarga apa dikangeni sapa? Nah, sapa 4 golongan sing dikangeni swarga, sing diarep-arep swarga? Siji talil Quran, wong sing maca Quran. Wong sing maca Quran secara terus menerus alias istiqomah. Aku rapal ya Pak. Ora apal tapi kan bendino maca. Ora iso maca Pak ning bendino kan maca. Maca kulhu, maca Fatihah. Jadi diusahakno awak dhewe niki sedina suwengi aja sampe ora maca Al-Qur'an. Lah nek ora iso maca ya maca kelawan ngapalno surat-surat Al-Qur'an. Jadi kalau kita kepingin menjadi orang yang dikangeni swarga, siji dadi wong sing istiqomah anggenipun maca Al-Qur'an. Qur'an niku diwaca ning diae oleh pemaneh wulan poso sok ben. Sing penting ora diwaca ning jero WC utawa ning jeding ora oleh. Wiridan karo pedahan. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalil waqi'ah selawakadia. Terus sampai teko sawah. Kapal. Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Wih wis maca Quran. Jadi wong sing dikangeni swarga siji, wong sing istiqomah anggenipun maca Quran. Sing nomor 2 wahafidil lisan, wong sing iso njaga lesane. Wong iso njaga lesane saka apa? Saka dosa. Saka apa? Saka ngomong elek. Saka apa? Saka rasan-rasan, saka adu-adu, saka pisuh-pisuh dan lain sebagainya.
Nek niki dihubungne karo poso, poso niku gak mangan gak ngombe kuat. Selama gak mangan gak ngombe gak melakukan hal yang membatalkan puasa, posone sah. Ning ganjarane poso iso ilang sebab beberapa hal. Pertama ngrasani, loro mblithuk, nomor 3 adu-adu, nomor 4 pisuh-pisuhan. Gampangane ngomong, wong kok poso ning kupingi ra gelem poso, cangkeme ra gelem poso, mripate ra gelem poso, posone ora oleh apa-apa. Berarti nek poso ki ya cangkeme poso, mripate poso, ra ngingeti barang ra genah, kupinge ya poso. Nek ngono kuwi ganjarane tetep utuh. Dadi wong sing golongan nomor 2 sing dikangeni karo swarga yaiku wong sing iso ngreksa lisan. Sing nomor 3 wa mut'imul ji'an, wong sing aweh panganan. Ahli sedekah, wong sing gampang oleh panganan. Wong sing gampang aweh panganan, wong kok wewean kok panganan. Enek wong lagi menggo jreng-jreng prai Mas. Mbok ya aja ngono sing apik. Dadi wong sing awehan, aweh panganan mbuh saitik mbuh rong itik niku termasuk wong sing dikangeni swarga. Sing nomor 4 wasaimina fi syahri Ramadan, yaiku wong sing poso ing dalem wulan Ramadan. Muga-muga awak dhewe saged poso termasuk wong sing dikangeni swarganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal. Jadi wong poso niku diarep-arep karo swarga. Diarep-arep wong karo swarga, dikangeni karo swarga. Kuwi umek mangane nyambut tecan. Meneng sing anteng mangan ngono lho. Oh, makae. Wis meneng. Dintekno jajane. Guyon-guyon. Jadi napa sing dikangeni swarga? Siji wong sing istiqomah maca Quran. Senajan to sak ayat bendina. Nomor 2 iso njaga lisan. Nomor 3 wong sing gampang aweh panganan. Nomor 4 yaiku wong sing gelem poso ing dalem wulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim, terus sing ngeten. Kan disingkat. Gusti Allah dawuh neng Nabi Musa, aku paring ning umat Muhammad loro enten 2 perkara, 2 hal yang saya berikan kepada umat Muhammad dan tidak saya berikan kepada umat Nabi Musa. Apa kuwi? Dipun paringi pepadang kalih. Pepadang kalih niku napa? Manurani ya Rabbi, Gusti, pepadang kalih niku napa? Dawuh Gusti Allah, nurun Ramadana wa nurul Qur'ani. Dados siji nure cahayane pepadange Ramadan, nomor 2 Quran. Berarti pepadang sing dimaksud teng mriki ning jero kuburan niku peteng. Ning akhirat sumben ki ya peteng. Pepadange yaiku gelem maca Quran karo gelem poso Ramadan. Dengan kata lain, membaca Al-Qur'an dan poso Ramadan lah yang akan menjadi penerang, yang akan menjadi cahaya awak dhewe ing dalem alam kubur lan ing dalem akhirat. Diusahane, diupayane poso, aja sampai ora poso. Ora kuat sedina ya 2 dina, ora kuat 2 dina ya 3 dina, suwi-suwi genep. Diusahane poso niku penak enteng, biasa ra mangan, biasa keluwen awak dhewe niku.
Bismillahirrahmanirrahim. Sita engkas. Bismillahirrahmanirrahim. Man hadara majlisil ilmi fi ramadhana kataballahu ta'ala lahu bi kulli qadamin ibadatu sanatin wa yakunu ma'i tahtal arsy wa man dawama ala jamaati fi ramadhana atahullahu ta'ala bi kulli raqatin madinatun tamla'u ni'amillahi ta'ala wa man barra walidayhi fi ramadhana yanalullahu yang durullah nadarahullahu ta'ala birrahmati wa ana kafilun bil jannati. Sapa wonge nekani majelis ngilmu ing dalem wulan Ramadan, berarti pamane nek budal traweh niat karo golek ilmu. Sapa wonge nekani majelis ngilmu ing dalem wulan Ramadan dicatet saben-saben sak jangkah ngibadah setahun. Dicatet saben-saben sak jangkah ngibadah setahun. Terus tiang niku dinteni karo Kanjeng Nabi teng pundi? Teng ngarasi Gusti Allah. Terus sapa wonge nglanggengake salat jamaah ing dalem bulan Ramadan, Gusti Allah paring saben-saben rakaat. Saben-saben rakaat sing ditindakne kala wau Madinatun utawi kutha. Tamla'u min ni'amillahi ta'ala. Jadi sak rakaat ing dalem bulan Ramadan jamaah niku diijoli kalian Gusti Allah Madinatun napa kutha, diganjar kutha siji sing kebak kalian nikmati Gusti Allah. Wa man bara walidayhi lan sing sapa wonge berbuat baik birrul waliden ing dalem wulan Ramadan, tiyang niku bakal kepanggih kalian Gusti Allah. Wa ana kafilun fil jannati. Terus Kanjeng Nabi teng mrika jamin kangge tiyang wau mlebu swarga. Wa ma min imra'atin yatlubu ridha zaujiha fi ramadhana, sapa wonge ndi-ndi nek wong wedok ing dalem bulan Ramadan sing digoleki kur ridane wong lanang, tiyang niku dipun paringi ganjaran kados ganjarane Siti Maryam lan ganjarane Siti Asia. Waman qada hajata akhihil muslimi, lan sapa wonge nekani hajate wong muslim, tegese bantu wong liya, entah niku berupa ngutangi, entah itu berupa ngekei sing sedaya kala wau memang dibutuhkan karo wong sing dibantu. Min fi Ramadhana ing dalem wulan Ramadan qadallahu lahu alfa hajatin yaumal qiyamah. Tiang niku somben dina kiamat bakal dikabulno hajate akehe 1000. Dadi nek poso sing entengan aweh, sing entengan napa jenenge nulung kancane, nulun bolone, nulun tanggane. Pemaneh nek arep bodho ya ta. Bah utang ngono arep tak kiriayan. Padha ngono. Piye nek enek wong utang diwehi? Wae ana roh nek awak dhewe ya lagi butuh utangan ngono gak enak. Bismillahirrahmanirrahim. Ditongkas karo leren. Waman asroja fi masjidi, sapa wonge ngekeki lampu. Mboten nawon nggih penakane cara niki. Waman asroja ngelistriki nglamponi masjid langgar fi Ramadan ing dalem Ramadan. Jadi poso-poso nek cara mbiyen kan listrike
Ki gentenan. Sapa wonge madangi ngelistriki nglamponi masjid langgar ing dalem wulan Ramadan kana lahu nurun fi qabrihi. Ngono kuwi iso dadi nur, iso dadi cahaya, iso madangi alam kubure. Makane nek iso ya enek napa listrike langgar listrike masjid niku diwisi ora usah ngomong-ngomong. Duite wakeh tapi sampai napa listrike tit. Duit kaya gak duwe kas. Aja eman-eman. Jadi sapa wonge madangi berarti nek cara zaman saiki kok gelem bayar listrike langgar listrike masjid. Tiang niku somben padang kuburane. Wa katabalahu sawabal musallina fi dzalikal masjidi. Tiang niku dipun paringi ganjaran sebanyak orang yang sholat di masjid itu, yang sholat di musola itu. Jek ditambahin wa sholat ngalaihil malaikatu wastaghfiru lahu khamalatul arsi madama fi dalikal masjid. Ditambah maneh tiang niku dijaluk ning ngapura karo malaikat sing nggawa ngaras ning dhuwur kono. Selagine lampu niku, selagine masjid niku jik padang dipadangi karo lampune wong mau. Lampune wis enek, berarti ya selagine pulsa listrik sing sampean nek tuku mau jik tetep ning kono, jik tetep madangi teng mriku. Makane musala masjid aja pateni tes kaya kuburan. Ya ben padang ben kaya nek enek wong menggo arep salat ngono ya gak wedi peteng-peteng golek petekan gak petuk menggo tibake dikira maling padahal ya butuhe ki arepe salat. Jadi ternyata awak dhewe madangi masjid iku ndadekno lantaran padang kubure. Makane nek pengen muga-muga padang kubure jembar dalane ngoten niku ya oleh mawon ndonga ning kudu imbang. Ndonga niku ya kudu diwujudkan dengan lisan karo diwujudkan dengan perbuatan. Mekaten ingkang saged kula aturaken dados ayu monggo poso. Sing dikangeni swarga wong sing poso, wong sing ahli maca Quran, wong sing ahli jaga lisan, wong sing ahli weweh. Ayu ing dalem wulan poso awak dhewe berusaha sedekah, berusaha aweh sedekah kanggo keperluan masjid musala. Lan monggo kita berangkat jamaah ditingkatno ing dalem masjid utawi musala. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi umur ingkang dawa, dipun paringi sehat wal afiat lan mugi-mugi saged manggihi wulan poso lan saged nglaksanakaken poso kanthi sampurna. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang ngangungipun nyuwun pangapunten. Al-Fatihah.